Iki lho. Nopang. Nopang tayang kirjan ya. Wah, ayo, Dan. Ini ke saja. Sekop. Kok ini apa? Padha nyayu, mat. Ayo, pinjo. Ora sing ndelok iki kok umuk kae we. Video. Tenang dokumentasi wis. Lah, awake budal tulisane sing pundi. Sadurunge salat. Ndaro. Aku ndak ngerti. Loro lho. Wih. Masalah. Loro. Dosi iki sapa? Nosi. Apa tulisannya wek nosi? Nosuan. Nosi tau? Belara. Ambara. Reo. Nah, itu ayammu nang ndi? Loh, mama. Oh, ayam. Angin. Aman bolan. Ayo, betul. Lokasi depan halaman Mbak Suratul. Ayo ya Pak. Untung, Pak polisi iki lho. Bocahnya. Iki lho. Saya ngomong dulu sekarang. Iya, ganggu kami iki lho ya. Yo asik ora resiko kaya aku ini iki. Tenang. So. Rencana. Korban. Mbok tas pacaran karo nopal ngono. Nu janu. Anake Katimin sing wedok iso kok. Asma. Oh iya nyomplong got. Mboten wis seru wedi sik kawan. Kapan? Nggih mau wedi sik lho. Tenan. Jan mak bang ngono nang ari. Malek oh. Anak kamu? Anak anu. Nangis. Coba. Katimin. Sing wedok. Nangis. Heh. Sing nangis malah dini. Mbake malah. Wis yo, enggak sia-sia aja to. Wis iki wong. Tangan. Bisa kamu lihat aku. Wih, kayak lagi ngumpul. Banter pak ngumpul. Oh, biasanya munggah biantar, medine biantar. Sifatimu deh. Nyanyi. Oh, ini kok kangen nyanyi. Kopiahmu dong, anu kemas nasi. Alah, ayo Api-api ini. Ayo Pak Kopur. Iki gelek. Talene kayak buta. Weh, negrok lu. Pak No. Oke, pas nih. Bisa kok. Tuh, dari Mas Bro. Ini apa? Suara lagi ya. Kai. Orang minggu. Kuat munggah wis ngono ku alone atuhe. Munggah iki. Munggah.
Kom, ngeploi to. Pakai itu nih. Ngeploi aja. Ini bukan kalem pena ini. Aduh. Ya Oh, benjol. Benjol sih. Dia seneng. Gitu. Wis seblok. Tapi teko anu kuwi. Nasi betul lo. Oh, nasban lo. Pak Dedek.